Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kula walak pengene napa dados pendengar niku mergi kemotan niku lho Pak. Napa dawuh Allah niku kan napa surat Al-Asr niku lho. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bil. Artine wa tawasau niku saling, Pak. Kula nggih biasane ngemutaken jenengan. Nah, saniki gentosan niku namine saling. Saling itu kan napa satu dengan yang lain mempunyai porsi yang sama. Kala-kala nggih gentosan kula, kala-kala nggih jenengan. Sajane mboten usah crita dhuwur-dhuwur. Kula pengin mirengaken napa carane jenengan berjuang ten rumah tangga. Carane pengalamane jenengan ngramut putra-putrine sampai saniki pun saged rumah tangga, saged gadahi putra, gadah putu niku cobaane napa mawon. Carane jenengan tetep sakniki kalih buke saged rukun, saged kalih putrane nggih saged rukun. Niku kula pengin nimba ilmu saking niku. Karena niku mboten saged Pak dipelajari niku mboten saged. Saged nggih saking pengalaman jenengan. Tidak selalu ada di buku, tidak selalu ada di kitab ngoten niku. Nah, niku kan pengalaman-pengalaman sing jenengan alami, jenengan sharing kalih buke, kalih putrane, mantune, nggih. Kalih putu-putune jenengan ya napa hubungane ngantos sakniki niku sakjane pengin kula nimba ilmu saking niku. Soale diakoni gak diakoni kayane kula sing paling enom. Makan kula nggih pengin engko nek kula pun sakwancine pun diparingi umur dawa kali Allah kados sak jenengan niki napa sing badhe kula adepi kula mangke kados pripun mendhet ibrah mendhet pelajaran saking pengalaman jenengan pengin kula ngonten ngono gantosan bijing pokoke gantosan nggih nek kemis nek gak gantosan kula tak gak budal lah ya. Motong aku gantosan mawon Pak saya setuju mangke saged sharing jenengan gak ada pengalaman kula yakin jenengan gak ada pengalaman mboten usah kate dalil napa Quran hadis jenengan anu insyaallah mangke mesti enek cocoke nang Quran mungkin jenengan nate kemutan dawuh Allah aku eling dawuh Allah iku dikongkon sabar tapi gak rum ayate to kok eling aku dikandani nek dikongkon sabar lah terus jenengan nyontohano sabar wekdal ngadepi garwane ngadepi putrane mantune niku bentuke kados ya napa niku lho sing penting niku karena mangke kita niku kan pengalaman mboten sami Pak pengalaman jenengan saged kula pendhet napa niku ilmune saged pendhet Ibrahim mangke sing lintu nggih ngonten. Karena niki kula dipaksa nggih mboten napa lah. Dan Yasin ingkang kita waca napa tahlil nggih, tahlil ingkang kita waos wau. Dan beberapa sine nggih, lingkungan sine niku kan sering ninggal sing niki. Kula rumen nate ngemutaken niku sing lillahi ma fis sama niku lho Pak. Sing pucuke surat Al-Baqarah niku. Rata-rata tiyang mriki nek tahlilan niku kan dipek ngajengi Al-Baqarah alif lam mim terus wa ilahukum ilahu wahid terus ayat kursi marno jujub istighfar utawa tahlil enek sing diloncati ngoten lho sing diloncati niku akhire surat Al-Baqarah niku wae lho lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma niku penting sangat niku ampun nek saged ampun ditinggal ngoten umpami mboten apal kali maos mboten napa-napa kenging napa kok penting nggih Pak karena niku salah satu mukjizate Kanjeng Nabi sing mboten diparingno ten nabi-nabi lintune baik sebelumnya maupun sesudahnya baik orang-orang sebelumnya maupun orang sesudahnya niku Kanjeng Nabi sing dawuhaken Kanjeng Nabi ku bungah sangat pikantuk ayat akhir surat Al-Baqarah niku wau khususipun 2 ayat nggih ket mulai niku lho amanar rasul bima unzila ilaihi mir rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifullahu nafsan sak terus niku khususe loro niku Kanjeng Nabi matur sapa wonge sing maca ayat loro niku tok
kafatahu mongko ayat iku bakal nyukupi dheweke. Bakal nyukupi saking kebutuhan donya, bakal nyukupi saking kebutuhan akhirat. Pokoke cekelane rong ayat niku. Dicekeli napa digawe wiritan monggo. Insyaallah enten manfaate. Tapi langkung-langkung malih dipahami maknane saestu. Kita belajar sekedhik nggih maknane. Ten dua ayat niku kan waosane kan la yukallifullahu nafsan illa wus'a. Kat mulai amanar rasulu. Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal niku jelasaken keimanane rasul lan keimanane para wong mukmin. Bahwa Allah merintah iman niku mboten namung ten rasul tok tapi nggih ten kita-kita niki ten wong mukmin. Sing diimani napa? Kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Niki rukun iman. Jadi baik rasule Kanjeng Nabi Muhammad maupun kita kudu ngugemi rukun iman. Nggih. Sing napa niku 4 di antara 6 rukun iman niku wau disebutaken ten napa niku ayat niku wau. Terus niki rasul kalih malaikat kalih kitab nggih niku kan jumlahe kathah sanget. Kitab sing wajib diimani sekawan nggih. Kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil kali kitab Al-Qur'an. Malaikat sing wajib diimani, dingertosi namine niku namung sedasa. Mulai malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Mungkar Nakir, Raqib Atid, terus malaikat Malik, malaikat Ridwan. Niku sing wajib sedasa. Nabi Rasul nggih kata sing wajib diimani namung selangkung. Mulai Adam, Idris, Nuh, Salat sampai sak piturute. Lah niku kali Quran diparingi napane penegasan la nufarriqu baina ahadin min. Gak oleh dibedak-bedakno. Gak oleh diimani sebagian terus ditolak sebagian. Niki Kanjeng Nabi Allah nggih kudu napa niku menegaskan tenggene tiyang mukmin umat Kanjeng Nabi kita niki. Ojo sampai imane kita niku padha karo wong Yahudi, wong Nasrani. Wong Yahudi, wong Nasrani niku pilih kasih, Pak. Sakjane iman ten Allah sakjane. Cuma karena pilih kasih. Pilih kasih ini napa? Saking kitab sekawan wau, kitabe dheke dhewe diimani, sing liya gak diimani. Quran gak diimani. Malaikat sedasa niku enek sing diimani, enek sing dianggap jahat. Sampai dianggap iblis enten. Nabi Rasul sing selangkung niku enek sing disenengi, enek sing ditolak, bahkan sampai difitnah melakukan zina enten, Pak. Ten keyakinane Yahudi Nasrani niku. Makane kali Allah meskipun awakmu ahli kitab Yahudi Nasrani ku iman ten Allah, iman ten aku, terus ya Allah. Tapi karo kitab kok pilih-pilih, karo malaikat kok pilih-pilih. Karo rasul kok pilih-pilih, imane mbuak. Gak dianggap wong iman. Makanya Yahudi Nasrani ini tetep hukume wong kafir. Jadi wong kafir niku enten macem loro. Enek sing maceme musyrik, pancen asli gak beriman ten Allah, menyekutukan Allah. Enek sing asale teko Yahudi, teko Nasrani, asline ahli kitab. Piyambake sakjane nrimo kitab teko Allah, tapi sebagian diimani, sebagian ditolak. Nah niku gara-gara ini ku. Nah terus kemudian napa ayat niku nerusaken malih qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Niku enten beberapa kelompok sahabat, beberapa tiyang niku sowan ten Kanjeng Nabi. Terus rada curhat, Kanjeng Nabi perintah Islam kok akeh sih. Kula mboten kiyat. Enten salat, enten poso, enten zakat, enten haji. Mbok yo perintah aja akeh-akeh. Kula mboten kiyat. Pengene niku direvisi utawa dihapus ae sebagian niku.
Cek gak abot-abot. Niku diarani kaya salat, poso, zakat, haji niku kabotan. Kanggene tiyang sing sowan niku. Terus Kanjeng Nabi matur ngeten, "Apa awakmu pengin kaya nasibe wong ahli kitab sing ngomong qalu sami'na wa asaina." Wong ahli kitab niku ngelamak niku ngoten. Dadi pas nabine kaya Nabi Musa, Nabi Isa niku ngaturaken perintah Allah. Piyambake niku sing dituturi malah qalu sami'na ya tak rungokno, wa asaina tapi aku gak gelem nurut ngelamak niku. Kali nabi ini dirungokno perintah nabi ini, perintah rasule, kalami Allah dirungokno, tapi kemudian ditolak gak gelem ngelakoni. Maka terus Quran iku wau yo napa ngelingaken kita. Pokoke nek oleh perintah teko Allah, oleh perintah teko Rasulullah, sami'na wa atokna, rungokno, lakonono, sak kuwate, sak isone. Lek sampun kita pirengaken, sampun kita lampahi sak iso kita niku ngapunten nggih. Salat kita munggo jenengan niku masing-masing lho nggih, kula nggih kali jenengan. Umpun apik napa dereng? Dereng. Tapi kan dilampahi, Pak. Tapi dilampahi. Kita mengaku lek pancen kula salate nggih sagete ngenten iki ya Allah. Kula poso ya sagete ngenten iki. Kula zakat sedekah ya iso ngene iki 2000 kadang ya gak. Iki sagete nggih ngenten iki. Kula haji ya kadang ya nek ana dhuwit ya budal lek gak ana ya piye. Dadi kita niku ngibadah gak sempurna belas wis. Mbuh bijine 20, mbuh 30, mbuh 60 niku wallah alam, tapi sing jelas kan kita tetep ngelakoni. Pokoke dilakoni. Lah nek purun ngelakoni meskipun boten maksimal janjine Allah niku napa niku qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal bakal oleh pangapurane Allah. Pokoke dilakoni, Pak. Mergi ayat sing terakhir sing Al-Baqarah niku lanjutane la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah niku maringi perintah salat terus mboten merintah kita sing sempurnono salatmu sampai sempurna kaya nabi, mboten saged Pak, kita mboten nabi. Kudu khusyuk ket mulai awal sampai akhir mboten saged wong kita wong biasa. Akeh cicilan yo, akeh tanggungan, akeh masalah. Justru masalah iku eling nek wae salat. Aneh Pak yo. Wae HP-an kok gak eling masalah. Tapi nek wae salat kok eling masalah. Nah niki kan kita mboten sempurna tapi tetep dilampahi. Lah kali Allah niku awakmu gak sampai di perintah dadi sempurna ngibadah kaya nabi kaya rasul sing 100% bijine mboten. Pokoke sak isone sak kuwate sing penting tetep nek gelem nglakoni la yukallifu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Sing kita lampahi ngibadah nggih insyaallah mangke bakal ngunduh manfaat ganjarane. Kok sampai kita ngelakoni maksiat nggih mangke kita sing nampi siksane nampi azab niku wis kali Allah wis dikek rumus ngoten niku laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Apik ya diwales apik, elek ya diwales elek. Lanjutane niku laha makasabat wa maktasabat Rabbana la tu'akhidna. Nah niki kula senenge ten mriki ten donga ngene iki. Makane mboten angsal ditinggal nek tahlil niki. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Allah kula pun nglakoni sak isa kula. Ampun disiksa nggih nek kula enten lupute, enten laline, enten kurangi ampun disiksa wong. Kula nggih kanten iki. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Kula niki umat terakhir, umate Kanjeng Nabi sing cilik-cilik awake, lemah-lemah kekuatane. Ampun diparingi tugas, ampun diparingi beban syariat sing kaya umat biyen-biyen, sing abot-abot. Sing salate kudu abot, posone kudu abot. Umat rumiyin niku Pak, masyaallah nek poso niku sedina utuh. Dadi sahur jam 12, bukane ya jam 12 bengi. Sedina utuh. Nek kita kan boten. Kali Allah niku sahur ya subuh, sakgurunge subuh, mangke maghrib pun buka. Makane kita ndonga ya Allah ampun diparingi beban sing kaya umat rumiyin. Makane kita alhamdulillah syariat kita niku gampang kabeh jenengan pirsani. Wudu nek iso ya nganggo banyu,
Nek mboten saged tayamum kan penak. Napa niku poso nek iso, nek kuat, nek gak kuat ya oleh prei. Mending karek digenteni. Salat kon ngadeg nek gak iso lungguh kan penak kita, Pak. Zakat nek duwe bondo sing pun cukup 1 nisab 1 haul. Nek mboten nggih mboten wajib. Haji nek iso ya kuat, ya biaya, ya wis panggilan 35 tahun. Nek mboten ya wis gak wajib. Enak kok niku. Makane enten fatwa kala ben. Fatwa ulama niku. Nek benjing haji kok tambah suwe ngentenine, Pak. Sampai mungkin ana 80 tahun masa tunggu, maka kita sak kabeh niki mboten wajib haji, Pak. Karena napa niku usia rata-rata manusia Indonesia niku mboten luwih saka 60-an. Bahkan umat Kanjeng Nabi pun didhawuhaken baina sitin wasabain. Umat Kanjeng Nabi ku antara umur swidak utawa 70. Maka nek ana masa tunggu haji kok sampai 80 tahun, maka kita mboten wajib. Rukun Islam sing dadi mangke enten. Tapi sing jelas niku kita kali Allah diparingi syariat sing paling gampang timbang syariat sing umat-umat terdahulu. Terus kemudian Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Allah jenengan ampun paringi kula beban sing kula mboten kiyat. Ampun diparingi coba sing kula mboten kiyat. Ampun diparingi musibah sing kula mboten kiyat. Terus terakhir wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna 'alal qaumil. Pucuke gonge niku temriku, gonge niku. Dadi kita njaluk sepuro nang Allah, njaluk diwelasi Allah. Nah, makane pas pucuke ayat niku nek pun saged sampai 'alal qaumil kafirin, kali Allah kita diparingi pangreksa saking Allah. 2 ayat niku nek dilampahi napa saestu diwaos, minimal diwaos nggih. Syukur-syukur saged pirsa artine, saged pirsa maknane, diresapi maknane, dilampahi syariate kanthi tenanan dari aspek akidah, dari aspek ngamal ngibadah niku kali Allah direksa saestu. Niku janjine Kanjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi matur, aku dikei ayat loro iki khusus spesial ngisore arsy. Nek ayat liyane kan diterno malaikat Jibril. Tapi nek ayat iki loro iki oleh langsung ngisore arsy, masyaallah. Dadi ayat kali niki napa niki agung saestu nggih. Ampun sampai ditinggal nek wancine kita tahlilan. Senajan to kita mboten hafal saged maos. Bukune saged maos. Terus nek isok macane sampai lengkap, Pak. Wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna. Niku pas kula muni anta maulana jenengan derek Pak sajane. Mboten ampun mendel. Nek karena niku wa'fu anna niku dereng mantun ayat ini. Wa'fu anna waghfir lana warhamna kan pun ping 3 nggih terus langsung kan lanjut anta maulana niku ndereko anta maulana fangsurna 'alal qaumil kafirin nembe mangke irhamna mboten napa-napa pokoke sampai al qaumil kafirin ku diwaos danten karena pucuke ayat niku terakhire 'alal qaumil kafirin. Pun ngapunten mugi-mugi enten manfaate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matu sembah nyuwun dumateng panjenengan Bapak Midang sampun neramak